tansah marwah maring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindho pesating sumbena sumusuping rasa jati Gatan kawuso manji boten gubit sanggar sarup Nono ganti kecapu nalika semanten noto yang traju Trisno Prabu Setijo Bomo Noro Kasuro Hingga wis ngetapakan sanggaring Purwadyo Bolo Pating Bleber Pating Joko Tirto meludakan ing daratan Umyang kumuro sanggyaning prawadya bala mandikata lawan bindi kubar kurang ku lawan pasur tambur myang suling pepanden dalutek miwa pandhira kakandha mawarna-warna Pindho Jala Driana Sri Kawuryan Lole Kentos walu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana Kanjeng Eyang menuping sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair lawan batos kula anggen kula kepengin ngemutaken dateng tiang sepuh kula. Oh nggih nggih wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Setijo Bomo Noro Kasuro. Nyatanipun kedah mekaten. Ing Rama Nating Darawati menika menawi mboten dipun nemutaken badhe kedlarung-dlarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dateng kula warga piyambak menika wajib dipun nemutaken. Ewadene samangke menawi ing Rama menika mboten eling Purwadasina sumangga Anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman pancat nyono wonten dawuh nggir. Yayah Griwa wonten timbalaning dawuh sinuwun Prabu Setijo. Kabeh Purawadya Bala jroning ing jejer dijujuk negoring Durawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ana negoring Durawati. Menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negoring Pringgondani aku ora bakal wegah gawe geger projing Pringgondani paman Pancanana lho niki ngesta kendhau panalingan rul majaring ratri linenggak jangganira kapisanan ong aning prang bratayuda ong wajan Lah kok niki mengkeh petungan kula kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Pancen pengajaping ati kula kados mekaten Dik Patih.
itu datang menapa dados dawuh panjenenganipun anak Prabu Ngastina. Gatotkaca kudu lengser ke Prabon merga menika dados klilep tumapi wonten anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Gatotkaca lenggah dampar ke Prabon ing Pringgondani. Syukur bage anggen kula ngutus dateng anak Prabu Tawe Wayah kula Stija Bumana Rakasura menika saged dados pancatan nyirnaken dateng para Pandhawa. Lho napa boten kepenak kula kali sampean ora usah dadak tumandang karya, ora usah dadak jumangkahake sikil ngrembyahake asta mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa. Jan kok kaya kepenak banget nek omong kaya yak-yak ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati niki lak dinane apik nggih dinane apik pripun tanggale pinten tanggal 2 sasine 2 taune 2020 niku tegese angka 2 2 niku tegese sirna. Oh dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal 2. Oh sesok-esok biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawi bawa nyokoro pati mbau dendo Gatotkaca lengser ke Prabon. Gatotkaca lengser dipateni Stija, Stija mateni Pandhawa, Kurawa mukti ngawi bawa nyokoro pati mbau dendo. Paham? Nggih. Awi ditonton anak Prabu Narakasura ngene ngamuk wonten negari Pringgondani. Wayah to, wayah. Monggo budhale pati, monggo kula diraken Kakang Penembar Durna. Tinunun gataniro wirang tumandang setyaniku garwaniro garwaniro ing oh kakang udo wonten timbalan yayu mas wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal projeng Dorowati mapan utawa lenggah ning projeng Pringgondani nganti wis meh sak candra tak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projing Dorowati. Lajeng kemaringipun Yayi Mas nganti dhateng Roko ing Widara Kandhang. Yen nganti ana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projing Pringgondani. Sabab kabar sing tak tampa lenggah Kanjeng Koko Prabu ning Projing Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca dilenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalem. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggir garu kaca bari jemeneng ngoto wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Nyai Mas Tiagi monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting projeng Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Ndarawati, kula lan Nyai Mas kedah gadah pawadan suwados sak mangke mboten dipun dukani agengipun nampa widana saking sinuwun Kresna. Hayo Kakang Pati Udawa digelak lakune monggo Yai Mas kula dherekaken.
paman. Apa martane dadalan tanake wong mati. Mati keneng apa ditikani kaya ayo sutuk jaja prapteng kikir sok manyo ila ayo ora kanyo terus kaget ndak sawang ngono wadya bolos gelar papan tumbae ngrangapi jati ngarang bae megar kaya jamur barat bareng ndak sawang gendirane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisno wadya bolone anggir Stijo Bomo Narakasura walah dalah Sentana Ndarawati miturut kabar sing tak tampa Sentana Ndarawati ingkang dedeg piadeke kandhet ngeyayet bringosing nguler geni tumpang ke kuping kiwa tengen Senopati Ndarawati Raden Setyaki dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stijo Bomo Narakasura aku tumenggung baron sekeber agar muni jeneng baron kok mesti mengguk nyomen Raden Setyaki ono barat ayo praptaku ning negara Ndarawati ming kepengin ngadhep kalawan sinuwun Prabu Ndarawati wigatine nata kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stijo Bomo Narakasura kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalindring Traju Trisna mula wektu dina iki yen nata Ndarawati ora kepareng sarta ora kersa tak adhepake marang ratu gustiku apa kelakon lak gawe sungsang bawana bali Projing Ndarawati ing kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh bura-buraban suaramu baron sekeber derajatmu mung tumenggung kowe bakal wani gawe geger negoring Ndarawati intah-intah yen to kowe wujuding perjurit yang nulat karo kelakuane ratu gustimu nadyan anggir Stijo Bomo Narakasura kowe klebu anakku dhewe nanging bloko suto aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki ora mbok tekuk barisanmu ora mbok gulungi gendiramu mbok bongkoki gamanmu bareng jajal karo Setyaki ana tu menggung bali mung kaliaran pecah siramu maju regane ati Yeah.
Baron Sekeber Benyamin mati we durung ngomong wis mantem ya men rasaku kan bebangal mati dene wah gut wah mati aku. Genti mungso Yayi Mas Tiaki ben leret sapa iki Patih Ndorowati Patih Udawa wah ora sah greng cokot tugel gulumu ayo kaya apa aku sing tekaning pancu ah mutar kowe ah woi wah woi ha ah alot men to iki. Wah! Oh! Wah! Hut! Wah! Woi! Wah! Aduh! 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 Waduh mumet aku. Sapa kowe? Angon ame aku. Angon ame aku. Mengong omong ae. Opo? Mengong omong ae. Sapa? Oh mengong. Heeh.
Ompol. Ompol. Ompol iya. Aku kira paham omonganmu. Nyer aku, nyer aku. Nyer aku. Nyume aku omongannya nyanyi enggak nyer nyer aku. Ini baik, supaya aku paham tulisan yang lemah. Eh? Tulisan yang lemah, jenengmu sapa? Om E. Ayo, baca. Apa? Baca. Matamu. Baca. Baca. Tumenggung Lompong Keli. Lompong Keli. Jeneng Lompong Keli kok aleman. Tulis. Aduh, dawa banget. Ora apa-apa tulis. Sopo ngundurke kancaku, aku ora trimo. Aku arep mbelani patine kancaku. Oh, ngono maksudmu? Betul. Nah. Amai. Udowo. Napa? Udowo. Nulis. Oh. Wong aku cetha kok nulis. Iya, Deng. Ate, no. Dasar para nyata. Hah? Ayo, Pak, ngene anek panik. Wani karo ngenteni apa? Rame ana lho, itu cincin tuke karomu. Ye. Cincin tuke karomu. Dijepit. Niki nyet. Niki nyet. Nyongon, nyongon. Wah, sapa sing arep nganggo cokor? Aku ngene iso temakut dhewe lah. Nyokot, nyokot al al. Al. Oh, cokot. Nyokot duduk cokor. Ya mau, mari tadi. Coba tadi. Eh, mari, mari, mari. Bentar. Apa ya, Nek? Eh, apa, Nek? Halo, hei. Apa, Nek? Nek, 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 Kakang Udowo, wonten dawuh. Sopo iki? Duka kula mboten kenal. Takon aku. Takon takon anyamu takon aku. Sopo iki? Menggung ngong eli. Apa? Menggung lompong eli. Kok molak malik lompong lompong itu nah ayo apa ya Raden Setyaki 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 apa aki cilik cilik yang apa ayo ayo aku yang tengah mati kowe ngantem aku kerasa lor aku meguru haru kowe selawe tahun buh Numermu kayak nyak nyak apa? Kowe ngantem aku krasa ora aku meguru karo kowe selai tahun. Tumbarmu? Sumbar kok tumbar? Tangan lengan jaranan. Tangan tengen jaranan. Jaranan. Tangan ibu mah cait ini tangan ibu tangan upnama pitung tahun ibu upnama pitung tahun tangan tinju akhirat nyawamu ya cobanan siap siap
urang banter. Batikur. Ini banter banget kono yang urang banter. Ayo, gegem sing tenanan. Iki mau mesti sing rumah sakit. Saiki sing jaratan. Nyam, yo, nyam. Nian. Bolehkah aku bawa senjata? Hobo. Bolehkah aku bawa senjata? Boleh. Nenangi to baca Indonesia. Batok diramu tiwakno. Hem. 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 Nian. Rati nang. Tibano. Timpan Kyai Nyenyo. Apa? Timpan Kyai Nyenyo. Apa? Timpan Kyai Nyenyo. Apa? Timpan Kyai Senso. Lagi ini iso cetho mbok untune dicopot bae. Nyah. Ampa. Nyah. Modal. Modal. Nyah, mau. Busa kamu ayo dibano. Iban sandale mbahku. Apa? Nyemeleki, aja nyemeleki. Arep mung nyandale iki sandale mbahmu yo tu. Mundang. Modan. Modan. Malah empuk. Masa? Heeh. Anem rana ning ana. Ayo. Amot rana nyamran ning manyan pandemane. Ana ngene ana utuman ngomong ae. Aku kalah karo kowe winang membarang maraton ning ngene. Bro. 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 Punten Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya ampuh sedaya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya kapandhegan Raden Setyaki. Oh, radha. Untu kula prothol kabeh. Kula sumanggaken. Lompong keli. Nilenan. Raimu kok irunge metu getihe. Nyi nyotas. Sopo Raden Setyaki? Patih Udawa. Tutuk. Sopo? Niki mongi. Nyi nyotas Pak Dalang. Beh. Masa dalangnya melu ngantem. Gak adil. Lu memang yang ngelek lu diantem ini. Ngantem. Wis kono tambak no. Ojo nganti kaya bocah cilik. Ndak sawang kabar sing tak tompo Ratu Ndarawati ora mapan ning negara Ndawaraka. Nanging mapan ana ing negara ing Pringgandani dadi atur anak Prabu Setija Bumanara Kasura. Sinuwun sampun ngantos lumarap wonten tindak jumujuk wonten Garing Ndarawati nekuk penjalin jumujuk wonten Garing Pringgandani.
putra hinggang Puswitorum. Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu wewengkon Kadipaten ke bawah keperintah negari ing Pringgondani sinten ing kelenggah madani Kadipaten menika to warnane atmajaning Sang Prabu Trembaka kadang tarunaning sawarga Prabu Arimba Sang Adipati Brajo Denta Perisal juga nedeng lenggah madyaning pendhapi kadipaten sineba ingkang rayi nenggih Sang Draja Musti datan kantun risangkala bendana sawetawis kekalih nggih samya sak pejagong mudha raos kawontenan projeng Pringgondani nggih nyori Sang Gatut Kocarso kajemenengaken nata wonten ing negari Pringgondani dadhaku mangun jining pangandika Sang Adipati Brajo Denta eling-eling awarni diyu gumaleger nganti kaya guntur ambelah jagat. Ingsun ing sawetara gone kakang Brajo Denta nganti kalawan aku wiwit dina kepungkur Kakang Brajo Denta wis nglairake pangunek-uneking atimu apa dina iki ya isih padha kelawan dina ingkang wis kepungkur ya ora bakal luwah nggonku tansah tresna marang negara ing Pringgondani mula rasa pangrasaku bareng aku entuk kabar Kakang Mbok Ayu Arimbi
bakal jemenengake Gatotkaca menyang Pringgondani. Brajamusti, Blokosuta wae atiku kogel kagelan. Nanging Kakang nalika semana wis nyarujuki lan Kakang sagu angembani kelawan Gatotkaca ya mergo nggonku matur sarujuk mau krana ana ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging upama mbok dudah atiku kaya ing wis tak kandhakake karo kowe bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi. Pringgondani kuwi tinggalaning wong tuaku. Pringgondani kuwi kagungane sawarga Prabu Trembaka. Saksedaning Kanjeng Rama sing gumandhi keprabon ya kuwi Kakang Arimba. Dilalah Kakang Prabu Arimba durung kagungan putra. Mongko wis kasambuting rono Madyalaga mati saka tanganing Raden Werkudara. Mula ora aneh yen to tibaning kamukten kudu marang Brajadenta. Lha kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi cumalena lanyo-lanyo muktekake anake dhewe ning ancik-ancik kasangsayaning sedulur. Ancik-ancik marang kasengsaraning Brajadenta lan Brajamusti lan kabeh para kadang Braja. Mula Brajamusti, gandeng aku mung dhuwur wong siji, yakuwi adiku Brajamusti. Lekase pun Kakang ing kaya mengkene mau, si adi tak jaluk kanthi banget rewang-rewang ana Brajadenta. Supaya nggonku bakal gawe geger Pringgondani sarta ora nyarujuki lawan Gatotkaca dilenggahake ning negara ing Pringgondani mau, aku duwe kanca ingkang tak kanthi ngembat marang abot entenging perkara iki. Siji, Kakang Mbok Ayu Arimbi wis nerak pacak nlajang wewaler. Jalaran wong wadon kuwi ora duwe wenang tumrap warisan apa wae. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi nglungguhake Gatotkaca kuwi tegese Kakang Mbok Arimbi bakal ngowahi marang pernataning praja ingkang wis ditulat dening para nalindra ngendi wae. Angka loro. Kadang-kadanging Prabu Arimba isih meger-meger. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi jemenengake Gatotkaca ninggal karo dulur-dulure. Kanthi cara mengkono cetha banget yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya Mbak Yumu kae mentala karo sedulur nanging dheweke muktekake karo cendenge dhewe ya anake dhewe kuwi sing aku ora mathuk aku ora gathuk sarta ora condong Brajamusti. Kagatrisang kapirang uli nangkul kinampit kempit dosang regnaning bawana. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering. Si kak, bareng aku ngerti nembukane Kakak Brajadenta karo Brajamusti. Ikek sekawit aku ora kepikir melu sak pejago iki nek gandeng aku mbok kanthi aku mbok ajak. Aku ya wene ana wektu tak nglairake pangunek-uneku ya, Kak. Yo pangunek-unek sing kepiye? Nek sampeyan ngluputke Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kleru. Lho, klerune nggon endi? Kleru kabeh. Dasar pawadan sing mbok aturake mau kleru. Siji, sampeyan nyalahke wong wadon kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara. Ora duwe warisan apa-apa. Wong wadon kuwi ora ngukup warisaning wong tuwa kuwi salah, Kang. Saiki wong wadon karo wong lanang iki padha wae. Ora ono bedane. Aja sok bedak-bedake antaraning wadon karo jalu. Mengko ya ora becik kejadiane. Angka loro. Sampeyan wis sumpah ana kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin ngucik keprabone Pringgondani. Apa sampeyan lali karo sumpah sampeyan dhewe? Moko sampeyan kuwi jiwane satriya lho, Kang. Sampeyan kuwi satriya. Arepa wujud buta, nek sampeyan kuwi duwe jiwa kasatriyan sing diwelek dening Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka. Apa sampeyan lali karo welinge bapak biyen? Brajadenta Brajamusti arepa kowe iki wujude buta, kowe elek lairmu ning nek besi nek iso ya becik batinmu.
tegese najan buta pakartine ya sing apik ya sing becik. Lah kok saiki sampeyan duwe sewu, duwe pakarti sing kaya mekono kuwi salah. Aka loro, sak teluse aka telu sing iso mateni ratu Pringgajani jaman Prabu Arimba, Kakang Arimba kuwi Raden Werkudara. Sing jeneng wong iso bedah negara mateni ratu kuwi negarane dikukup karo sing mateni Nalendra mau. Kuwi pernatan negara kediwai. Mula wis sah nek Raden Werkudara jumenengake Gatotkaca ana ing negara Pringgajani. Kakang Mbok Ayu Arimbi arjunake Gatotkaca kuwi wis sak pepere. Mergo sejatine Pringgajani kuwi wis dadi darbeke Raden Werkudara. Mergo Raden Werkudara wis kelakon mateni Kakang Arimba juk nalika semono lho Kang Ele Kakang Brajasena. Bendono. Apa, Kang? Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya ngono? Embane kaya dene pendhita ingkang mejang karo siswane. Kowe malah murang karo wong gerang. Kowe ngandhani karo wong tuwek. Pintero njoro langit kowe ora menang karo Brajadanta. Niatku ingkang kaya mengkene mau pranyata ora kinarya keperluan pribadining Brajadanta. Nanging kanggo gegaran gonku mung tekake karo dulur-dulurku kadang brojo kabeh. Merga Kanjeng Rama mung ninggali negara ya kuwi Pringgajani. Aja nganti negara mau tiba ning tanganing wong liya, ning kudu tiba ning putraning Prabu Trembuku. Mula yen nganti kowe ora sarujuk, kowe ora mathuk karo penemune Brajadanta. Ilang-ilangan ndok siji, ora sotah ngaku kadang taruna karo kowe. Yen pancen kowe manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngono, melu Mbak Yumu ngono. Kono melu Arimbi aja tepung karo Brajadanta. Ya lho mawe Kakang tak melu Kakang Mbok Ayu Arimbi wae. Kakang Mentolo karo adhimu Kala Bendana yen ra tak singkirke ming bakal dadi kelilip. Nadyan Kala Bendana kuwi ka wong pinter, adhiku sing wasis. Yen sak gedhakan iki ora mathuk, ora rujuk karo penemuku. Nggih barate cuplakan ndeng-ndeng yen ora disingkirke ming bakal dadi maksiat. Kersaning Kakang piye, Brajo Musti? Apa Kakang? Mula coba kowe tak kongkon. Aku mbok dawuh apa? Cidranen calon ratu Pringgajani. Colongen Gatotkaca. Yen wis bisa mbok colong adepno ning arep Brajadanta. Bocah kuwi tak ulange. Bocah kuwi tak kandhanane ben iso mikir. Bayi wingi sore arep gedhangkrang sila tumpang wong gerang arep didak-idak sirahe. Ngono Kakang Brajadanta, yo mangkato dina iki njaluk pangestu tak colonge calon ratu Pringgajani Kakang Brajadanta.
wonten ing Pasemeden. Projing pringgondani. Nenggih Risang Tetuka. Ya Sang Gatut Kaca. Riwosnya nampi dawuh pangandikane kuning keng ibu bilih badhe kajem nengaken nata wonten ing projing pringgondani. Warsa idheping tekad bingung-bingung Sang Gatut Kaca. Paran marga ngarsa tinempuh bawane dawing tiang sepuh datan wantun anduwa parandening batos dereng samapta ing gati sawigaing jiri kajumenengaken nata wonten mrejing pringgondani mila meminta dhateng sing baturing akarya jagat alam pasemedi Sang Tetuka dingkem kang netra tanon ingkang pindhe kejawi amung pangawasaning dat kang murwing dat pikantu amarga ingkang padhang kinaryan netepaken dhateng tindaking Sang Tetuka kocap kadingal wonten mendung tumiyung sanginggiling pasemeden negaring pringgondani kadingal kaya ketaman begawa kahanan sanggar pelanggatan dadak sakuling mangke dupi ana kilat ingkang amblah mendung temah biar katon pasuryaning Sang Gatut Kaca nyarengi tumiyuping Sang Brajamusti hanyi keprisang Tetuka binekto ngambah dirgantara Risang Gatut Kaca wau Putra lampun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta nek wis saguh ki mbok ora klecam-klecem Kang kesel apa piye? Ora perkara kesel Dimas. Ning nunggu wong Semedi kuwi persasat kaya ngenteni siliming palwa gabusku mambanging Sela Kresna. Adiku lanang Garut Kaca nggone Semedi. Miturut itunganku wis ana sak candra. Lah kok ana durung ana tanda-tanda kerampungane. Wong Semedi iki nek durung kelakon penjangkane karepe apa lan durung entuk sasmitaning dewa tangeh rampung. Ning kowe karo aku wis diweling karo Kakang Garut Kaca. Njaluk ditunggu mergo dheweke iki calon ratu. Nek ana payo-payo katemping Samirana dom sumur ping banyu telik Mangindra Jala. Ana mungsuh ing kemarjol saka selaslaning garu sapa sing kapitunan sapa sing kelangan mula disabarke. Mbok menawa telung dina neh iki bakal rampung. Iki rak sesuk telung dina ngarep kuwi rak Jumat Kliwon to. Oh. Ambo menawa dewa iki biasane nek teko sok Jemuah Kliwon. Ah opo iya wedo wong iki kok. Ayo ngapa yo manut aku. Biasane kowe iki satriya sok ngesak kertu. Us. Aja kurang ajar kuwi dadi larange negara. Etok-etokan wae nganggo dimik. Moh. Itung-itungan rek po. Moh-moh. Moh aku Dimas nek dolanan kaya ngono kuwi ya wis kudu rasa wae Kang. Piye ngudu rasa mergo kowe karo aku iki bakal duwe sedulur sing calon dadi ratu ning sing wigati ngene. Kowe rasah serik, aku ya rasah meri.
sampeyan anake bapa Werkudara sing barep kok sing didadekke ratu Kakang Garukaca kuwi mergo Kanjeng Ibu Arimbi kuwi turasing sawarga yang Trembuka, mula ora aneh nek Kakang Garukaca kuwi entuk triman negara Pringgondani kuwi sak trepe. Lah kuwi arep dadi ratu neng ndi wong mbahmu ming dewaning kula? Apa arep dadi ratu neng sawah? Ora kurang ajar kowe iki arep dadi ratu neng ndi wong mbahmu ki ming dewaning iwak? Apa arep dadi ratu neng Kedung? Kowe lah Kedung iki sok ana kratone barang lho. Aja sembrono kowe. Wo lah aku ki nek dadi ratu gelarku Ratu Agung Sejagat. Wis iki wis Nayaka Jenderal-jenderal to. Wis tak sewake sandangan nganggo serimpang kuning engko terus kirap. Bar kirap kecekel. Iya. Apa ora gleleng ayo. Dimas aja sembrono rembukan karo aku. Dimas ki senengane guyon. Lah aku pancen sifatku ngene kok. Nek ora guyon kok dikira Duantasena. Dadi kudune ya aku ki sok rada gleje sithik, rada minggo sithik ki wis lumrah. Ing titip rani mangan anung parijata mbak lume mbak lamun mambeng leru mbak ing segara hangrok. Hong sik kan sik suwene kowe karo aku rembugan lah kok regemeng tak kira lakune mendung lakune mega bareng tak wes padake kok ora pangling kae kok Kakang Garukaca diboyong karo paman Braja Musti karo nendi? Lho, endi dipe kae, Kang? Ila dalah. Dimas pun ngakanan si Adi kecolongan. Lah kok dadi paman Braja Musti iso mlebu ning sanggar pelanggatan. Lah iki kowe karo aku kurang lantip panggraitane. Kurang awas. Mula nganti kecolongan kaya ngene iki, nek nganti ana apa-apa sing tumanduk lawan Kakang Garut kowe karo aku didugani karo para Pandhawa. Api-api apa doyak, rasa doyak kae dudu perkarane awake dhewe. Matur karo Kanjeng Ibu Arimbi ana ing negara Pringgondani. Ayo Dimas, yo Kang yo.
jihad langening kalan jawana gelar pandan muncar tinon lir kekunang suram sorot hitan padang om om ya jagat manges tunggoro wayah betoro jagat putu warkudoro bajobati kakek kubi arimbi untimbalan ing adawu menapa kanjeng yang Nawala ulem ingkang wis pun yang tampa surasaning jroning nawala. Yen napa yang pinasrahan supaya misuda sarta ambriwada kelawan putuku si Gathotkaca. Mongko bareng pun yang prapta ning negaring Pringgandani wis akeh para nalindra, nalindra manca negara. Ing wis padha nampa nawala ulem saka putuku Arimbi ing padha pasang pasanggrahan. Nganti kaya jamur barat ana negoring Pringgandani kang wigati mung kepingin meresani kelawan wisudan ana ing projeng Pringgandani Basopati akeh guyu bareng pun ngangpuni yang munggah ana ing datul ya projeng Pringgandani lah kok calon Nalindra ora katon iki putuku Gathotkaca ya putuku Tetuka calon Nalindra ing Pringgandani menyang endi sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono kanjeng eyang wiwit Gathotkaca nampi dawuh saking ingkang wayah tumunten piyambakipun bingung bingleng krana menawi anduwa dateng menapa ing sampun kula dawaken ateges Gathotkaca badhe wantun dateng tiyang sepuh ewadene mbok menawi Gathotkaca namung kepingin madhep mantepaken dateng manahipun Srana manjing wonten ing sanggar pelanggatan amangsah semedi mugi-mugi sak mangke mboten dangu malih anak kula pun Tetuka tumuli sowan wonten ing Datulaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri nampi nugraha negari ing Pringgandani menika Kanjeng Eyang miat langen ing kalanggiwan aglar pandan moncar tinoner kekonang surum sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiko dereng antos pari pesamai balat surum matjaring datulah ya projeng Pringgandani ingem letek-letek majaran ketebian nengge Raden Kala Bendana Minggah Datulaya karya cingak kang samya bulat berkat lampahing rata tanpa antara sesumbar lindo bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang kalo bentono aku cincu wayu ojo kaget aku ada pacur kesayi mbak yuaribi saksuini aku bapak dono igrakahti dulu yoik berbalak aku ditimbali karo kakak brojo jeto karo kakak brojo musti kowe ditimbali karo kadang mosak karone iya
malah kadangmu durung katon ning projeng pringgondani kala bendana ora bakal kakon katoyo iki iki mergo kaget pikirku bareng aku ngrukokke rembugane Kakang Grajajaya karo Kakang Grajawusi padha nyelaki karo sumpahe padha ora netepi karo jiwa kasatriyane semune ngluputke Mbak Yu Aribi gone jumrekake Gatukaca ning praja mringa janji Kakang Grajadra karo Kakang Grajawusi awel bakal masake negara marang Kak Mbak Yu Aribi Mbak Yu Antasena babak anglayon dijujul lan nusuli sawaning kala bendana aweh kabar kang ora prayoga tumeliat majaku Antasena matur Ibu Arimbi iya napa nggir nalika semana aku diaturi utawa didhawuhi dening Kakang Gatut supaya njaga Kakang Garwaca nggone apa ning sanggar pelanggatan nanging tanpa kanyono-nyono kok aku weruh abure paman Brajamusti ingkang dotong-dotong boyong karo Kakang Garukoco Ibu Arimbi dadi atur ngersaning Romo Kiai lan Ibu Arimbi bumi kun sing langit kelap-lap katon lerengin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulowo kirmo yak mayik katon dias balewur jumbuhake kelawan aturi kala bendana lan Antasena cetha lamun dulurku sakarone pancen wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik wis malik kelawan paningale Gatotkaca kuwi anake Arimbi yen pancen dulur-dulurku bakal gendak sikara karo anakku lanang ayo katutno babar pisano Arimbi Gatut kowe aja semelang ibu ingkang bakal mbelani karo kowe cah bagus Putu Prabu Kamarto wonten dawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndorowati iki wonten dawuh Kanjeng Eyang ora jeneng mokal yen to ana kahanan ingkang kaya mangkene jer nyatane tular sing Prabu Trembaka kuwi isih ana ingkang kudu ngerteni babagan projing pringgondani ya kuwi Braja Denta lan Braja Musti Arimbi ingkang ngadreng jumeneng akad majane krana nalika patining Prabu Arimba ingkang bisa dadi jalaran patining nalindring pringgondani putuku Siwerkudara ya Bratasena ingkang mestine Bratasena ingkang ngukup marang wewenang projing pringgondani Putu Prabu Kresna rampungna perkara iki dimen rancak Gatotkaca dadi ratu ning projing pringgondani nuli ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Kaya yasine becaca bang mawinga-winga kumejot padoning latine tra kocak ngondarandir ing Braja Denta ora jumbo kan prasetyanmu nalika kowe sumpah ning arepe Arimbi ora bakal ngucik marang negara ing pringgondani nanging jebul saiki bareng Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca ya anakku ning projing pringgondani sira sulap marang gebyaring brana picis
sira sulap marang gebyaring derajat pangkat. Brajadenta aja ngluputke bayi wingi sore ya kuwi anakmu Gatotkaca. Nang yen pancen kepengin golek pengadilan ayo golek o pengadilan karo Arimbi lega ning atiku batobat. Isin duwe dulur jenenge Brajadenta karo Brajamusti. Ing atas wis tau tate sumpah nang arepe Karimbil aku dadi kowe nglincati sumpahmu dhewe. Kowe dilat idumu dhewe, patopat ora pantes uripmu nang alam padang jejember proce mriko ndani kowe Brajadenta. Maraina semobang mangaruna katinetrane nganggo rapuh. Sabdaneng kukilo ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca Gatotkaca wonten dawuh paman kaget atimu we tak boyong marang inggelagah tinulu ya ing Permalang menawa ing putra nandhang kalepatan menapa kula nandhang dedosan menawi upami mekaten ingkang kedah kelampah dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nadyan kedah nampi pidana badhe kula lampahi kanthi lega legawaning manahipun ingkang putra ing mriku dani ladalah dosamu mbok indit dosamu mbok kempit dosamu mbok gendong ngalor ngidul kowe ora rumangsa duwe dosa. Anggepmu apa kowe wani bakal lungo dampar kemrabone Pringgondani? Apa merga ibumu kuwi turasing sawarga Prabu Trembuka ya eyangmu? Upama dasar kaya mengkono kowe ora duwe kewajiban tumraping Praja Pringgondani. Merga ibumu kuwi tinemu wadon ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Lagu dadi mbokmu ora taren-taren karo dulure lanang aku lan pamanmu Brajamusti. Apa mbok anggap Pringgondani kuwi duweke mbokmu ya kuwi si Arimbi wong wadon ingkang mulang sarak. Ora ngerti marang pernatane hukum pernatan Praja Pringgondani. Gatot kaya aja ngleleng pancakmu gembelo sirahmu. Ana ing kene kowe wis ora tak anggap dadi anake Brajadenta lan Brajamusti mergo kowe anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging kowe tak anggap dadi kelilip tumraping Brajadenta ngene bakal ngukup negara ing Pringgondani. Ayo, mbok wenehke apa ora? Mudhun saka dampar sarta kowe matura karo mbokmu yen kowe ora sago dadi ratu ing Pringgondani. Yen kowe wani matur kaya mengkono tegese kowe mbangun miturut karo pamanmu nanging yen kowe berguguk kepengin nuruti kekarepaning wong tuamu aku mentolo karo kowe Gatot. Paman sewu sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono menawi ingkang dawuh menika sanesipun Kanjeng Ibu Esti ning manah lair batos kula mboten milik kamukten negari Pringgondani nanging gandheng ingkang dawuh menika Kanjeng Ibu monggo Kanjeng Ibu menika sesembahan kula
menika inggih gembol kula sangang condro 10 dinten wonten madyaning padharanipun Kanjeng Ibu. Menawi kula wantun ham duwa keparingipun Kanjeng Ibu dosa menapa ingkang kedah kula sandhang. Nanging gandeng jengandik opaman ingkang kepareng lenggah wonten ing madyaning negari Pringgondani paman. Sampun ngantos kucem asmanipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sampun ngantos kula menika dipun dakwa putra ingkang murtad dhateng tiyang sepuh. Dinten sak mangke menawi kanduka paman kepareng badhe lenggah wonten negari Pringgondani, monggo kula atur nyirnakaken rumiyin pun Gatotkaca. Kula atri mejahi dhateng pun Gatotkaca paman supados kula mboten kaling seman lan mboten nandhang dosa kaliyan Kanjeng Ibu Arimbi. Rampungi perkara kanthi kowe ngiklasake lawan patimu kuwi wujuding jiwa satriya. Aja ngluputke pamanmu. Aja nglerokke tumindaking pamanmu Brajadanta. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, tak turuti niatmu ngger. Tak cokot janggam ora tugel tel glumbojo tundang pamanmu Brajadanta. Iblis lanet, menungso ra tatanan kowe. Dari koto dan gadut koto tinon tinon mapakara kosuto teka piro kresno batobat nganti kaget pun ibu semusul ning glagah tinu yang permalang naliko ya kuwi adi mulan nang Antasena matur ya toko bidu yang tining pamanmu Brajo Musti ibu ibu ya ra sing manahipun ingkang putra paman Brajadanta kepareng badhe ngersakaken dampar keprabuning Pringgondani. Nanging Kanjeng Ibu Adreng jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca. Ibu, kula kedah kados pundi? Paman Brajadanta, Brajamusti menika tiyang sepuh kula. Sampun kula anggep dados tiyang sepuh kula piyambak. Kanjeng Ibu menika ibu kula. Kula kedah kados pundi? Batobat, ora usah kemrungsung rasamu, aja kemrungsung pikirmu. Brajadanta, Brajamusti ayo. Kowe aja mbebeda atine anakku lanang gerangane wae tandang ngono lekare atiku Batobat. Kakang Mbok Arimbi dasar kepara nyata. Aku ngaturke bektiku katur Kakang Mbok. Ora usah dadak ujar lamisan. Kon mung ngaturke bekti karo aku ping kok nggo abang-abang lambe ora pantes wae ngaturke bekti karo Arimbi. Aku dudu Mbak Yumu. Aku dudu kula wargamu. Mergo kowe wis mentara karo anakku. Beda apa kowe nganggep aku Mbak Yu? Nang kene ditemtokke kowe sing mati apa Arimbi? Tinimbangane isin nak totohke matiku. Eling-eling Mbak Yu Arimbi pinelek jaya kawijayan dening Kanjeng Rama Sawarga bareng karo Kakang Arimbo. Mula nadyan wadon duwe kekuatan ing ngedap-edapi ora mung tekan semene kang dadi sediane Brajadanta tenono wayaning mangsa kala Mbak Yu Arimbi. Thank you.
dedel gayuh ngakoso sang Brajadanta nguncati kadipaten glagah tinulu sawetawis ninggal kadipaten Permalang nalika semanten timbuling sang Brajadanta kacarios mlayu wonten lampahan Brajadanta balelo. Ndo menang-menang kok kaya gendewa. Aku ora bakal mundur yen mungsuh karo dedapuranmu Brajo Musti. Tobat. Ternyatiku adiku di, adiku cah bagus. Ora nyono babar pisan jebul kanggo ngaturake sumpah kawan Arimbi nalika ning ngarepane kuandane Kakang Arimba. Kabeh mau mung kandhek. Ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Monggo kowe eling Brajo Musti kowe eling. Kalau mau sawarga Prabu Trembaka kuwi banget nggone kepranan kelawan pambeganing Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Mula putrane kabeh tansah ginunggung supaya duwe jiwa satriya. Bombong-bombonge wong tuwa kuwi ento putra-putrane padha mbangun mitra nang jebul. Bareng wong tuwamu wis ora ana. Kowe ngegeki jiwaning buta ing betah butengane ayo. Mongko dawuh ing Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka nadyan wujudmu buta. Singkir ana dasya marang sepadha-padha duwe jiwa kasatriyan duwe jiwa ingkang jiwaning satriya ingkang temen karang kautaman nanging saiki lah kok kowe dilat idumu dhewe kowe nyelet ucapmu dhewe Brajamusti Kanjeng Rama wis mapan ana ing swarga mbok jlomprongake ana ing neraka mergo pakartimu Brajamusti wah kampun ora. Kang Mbok Arimbi pedhot atiku bareng Kang Mbok Arimbi paring dawuh ingkang kaya mengkono. Ora krasa yen to keseluruh dalan sing kleru nggonku ngrajangi pakarti ning Kakang Brajadanta. Kang Mbok, aku ora kepengin Kanjeng Rama ora jenak nggone mapan ana ing kasuwargan. Aku ora kepengin Kanjeng Rama rumangsa sumuk salirane yen to nyumurupi kalawan polah tingkae anak ingkang nalisir saka angger-angger ing kautaman. Kang Mbok aku nyuwun pangapura, aku njaluk pangapura wene ana pangapura. Kanjeng Rama sawarga kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Tobat Brajamusti. Babar pisan yen to kowe bisa eling lan Purwadasina. Syukur Brajamusti syukur. Ora usah mbok gagas. Sing jeneng satriya iki kudu duwe jati dhewe aja gampang rubo-rubo gedhang. Kawan apa kang dadi niate kadangmu Brajadanta? Iya, Kakang Mbok aku ngakoni kabeh keluputanku. Mancing ana ing negara ing Pringgondani. Nyawijiya marang para Pandhawa lan sanggraning para Nalendra ayo padha tiwas. Padha dipengesta nikah karo kanca ne dadi ratu ning praja ing Pringgondani. Hayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Madang, eh? Madang? Ora. Padang kok madang ora. Mak tratap aku kok iki ngomong sing cetha ta terus esuk-esukane iki nalen nampa karo ngantuk iso hurupe sok kleru e. Adipati Brajadanta mlayu.
ujaring para sepuh sok baline nek ana lakon suci dalam debu. Ana lakon Brajo Denta Mbalela. Beda. Beda. Wis kok. Bareng tentrem kok. Lho, ngapae? Rantak-rantak. Sawangan to. Aku ora ketok. Lho, tak ngul. Wedan. Lho, wong angon bebek kok semono kae. Ora ngono ya, Tru. Ya sedikit banyak buat banyolan lah. Supaya tidak terlalu apa sepaneng. Ayo. Barisan ana to. Heeh, wah. Loh, gawa gendera barang gong. Walah, kok ulo genderane kok pramuka. Sing sijine kok. Wah, kae wong arep kemang. Heeh. Jejere kae lho. Wela. Gendera ora pangling kae. Ana gambare Cestri Sula. Heeh, genderane sapa, Gong? Warga. Warga laras tak tunyun diasmu. Warga laras ki genderane ora Trisula. Apa? Warga laras ki gendirane ki gambare kuwaci. Masa. Oh, Bang. Hai gambare Trisula. Wo, prajurit Traju Tresna, Matandara Kresneng. Kreseng, Kresna aja. Yo. Ketruk ana apa? Sasampunipun Ndara ning saged ngrampungi perkawisipun kula warga, ya. Pringgondani kanon madang, nggih. Mboten kanthi kanyono-nyono. Rantak-rantak. Laku ning para wadyabala. Lho, Kurawa sanes. Susu sampeyan iku. Mengke ya bubar, mengke iku ya bubar ning ora kok anger wadyabala kok Kurawa, wadyabala Kurawa ora sak susu bubar to. Lha aku iki takon iki wadyabala ngendi iki cangkemmu ge omongo. Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaci. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku omong-omong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa, Tru? Cestri Sula. Cestri Sula. Lho. Ora pangling kuwi ra. Wadya bolo, Traju Tresna to. Heeh. Ngeceh wetone nek kuwi kuwangeten nek kuwi. Iki anu batur e, ngeceh ratu. Yo, mbuh. Ngapunten. Wah, ngger nyelokke aku nek keplak indiasmu. Lah sampeyan iku ya krenyah ngoten lho. Nyai kok anggere ngendika kok. Wah, kula iki gumun. Lenggahe sing sae. Nah. Mun sinuwun Ndarawati tancep ngenten iki cek ni ming dhewe lho, ming dhewe. Ning penonton iku iso kabeh anteng. Krungokke pangendhane iku Ndarawati. Jagat aisane iku botho lho, jagat pangestu kok. Lho, Petro, Petro. Perjurit saka ngendi, Petro? Lho, gambare Cestri Sula. Inggih sinuwun. Wae adalah. Wah. Api ini rasanya. Wah, mbak guyu ta. Eh. Piye to, ora gelem guyu sajake nesu tenan iku. Dijan. Mangan apa ya, Gong? Gong. Oh, Edan. Ya! Ketawa sekarang. Seneng gue lho. Gong putra ajeng nopo? Anaknya sopo? Ayo, Marto. Ayo, anakmu. Doros dijo, bukan aku suruh niku
ajeng napa nggo wadyabala. Mula tak takonane, amang takoni, nek ora iso jawab bijine nol. Mbah. Ngeplak ora lara wong tangane alus kok. Ayo, Gong. Yo. Setijo wonten timbalan. Ana apa? Kok ngawur men to? Iki pahargyan gedhe. Akeh para ratu-ratu saka manca negara iki padha mesanggrah ning negara ing Pringgondani. Monggo kabeh padha ngerti to kowe iki putraku, mboyo iso njaga jenenge wong tuwa. Kok ngamuk sak penake dhewe? Pepasten ning praja Pringgondani mbok rusak kabeh. Pakuwaning para Narendra mbok obrak-abrik iki niatmu piye? Kuwi namung pengin pinanggih kalian Kanjeng Rama. Lho. Ketemu aku wigatine apa? Kula namung kepengin Kanjeng Rama sak mangke saged migatosaken dhateng putra ana mboten. Panjenengan imut. Panjenengan Kanjeng Rama menika kagungan negari. Ing atasipun ingkang badhe dados Narendra menika Gatotkaca kok mentalane ninggal praja. Mboten ngopeni dhateng kula warga. Kula anak dikuwalonke, kula anak mboten tau dianggep dening paduka Kanjeng Rama. Apa kaya ngono kuwi wajib disembah apa jenenge pantes dadi Narendra ingkang sinembah lan pantes dadi wong tuane Setijo. Kula tansah dikalahke ning sing didengdeng kaya kendang digunggung kaya apa wae ming Pandhawa karo anak-anake adile nggen pundi kula nyuwun pirsa. Setijo wonten dawuh bagus. Bagus kowe. Anak Kresna sing iso wani matur kaya mengkono kuwi tak anggap anakku tenan. Tak anggap anakku tenan. Nganti wani kowe nguman-uman karo wong tuamu. Setijo. Sing jeneng Sudarmo utawa bapak kuwi tangan tengene sing gawe urip nek nganti anak wani karo bapak kuwi dosane ora bakal iso di ngapura. Lawange kanuguran bakal ditutup. Kowe dadi ratu ning tanpa kanugrahan iki mung kaya dene bumbung wong wang ora ana ajine babar blas. Apa mbak anggap aku ora adil karo anak-anakku? Apa mbak anggap aku ora mikir karo keluargaku? Kowe duwe traju tresna kuwi saka sapa? Nek kowe ora tak paringi kowe ora dadi ratu, ora ngukti Wibawa Nyakrawati mbau denda kaya ngene iki. Kowe kanjen keringan kene ora ngaku anake Kresna, kowe dadi ratu ning ming ratu ratunan ratu cepete. Ampun ngoten to Den. Kang Rama niku pun adil, adil dan bijaksana. Apa sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku ora ora pas. Su. Mengarep ngentuk templekke bokong ora. Bokongmu lan bokong kan kompak. Ora kok makan-makan iki lagi serius ora. Wis saiki karepmu piye? Karepmu piye? Coba kowe apa arep murina karo wong atuamu? Yen pancen kowe arep nesu karo Natandrawati lan ora kepengin dianggep rat putra karo Natandrawati, ora apa-apa. Ora apa-apa aku ora nduwe anak Setijo ya ora apa-apa. Anakku iso akeh, Samba, Setyaka, Gunadewa, kabeh ngabekti karo aku. Nek ora dikabekteni karo Setijo wae ora apa-apa. Ning titenono, nek nganti ana walate wong tuwa marang kowe, kowe sing ngrasake Setijo. Sawisawa kalepatanipun ingkang putra tadhah wadon. Ora kok janjane sing ngakon sapa to kaya ngono kuwi? Ih, kula suwan Paman Duryudana. Lah arek apa to Petruk? Lah arek apa? Gong gong gong. Heeh, lah arek apa to? Iki nek ora kowe ngono ora apik engko. Wong Setijo kuwi atmajaku sing tak tresnani Petruk Langge. Nurus Setijo kuwi putrane Durakresna sing ditresnani to. Mel. Rene Mel. Dara Setijo iki putrane Dara Kresna sing paling ditresnani. Kamijo? Waduh. Semar krungune apa? Kamijo, kok budek tuwek, budek goblok.
Mbok men ora. Kowe arep ngopo? Mboten menapa-menapa. Mula dadi ratu ku sing duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedhang, aja gampang kepangan karo omongane wong sing kurang tanggung jawab. Sing ngomong iku enak aku radil sapa? Iyang Durna. Lah ra apa to? Lah ra apa to, Gong? Lah ra apa to sinuwun? Iya. Balekke ngarep beres wae. Lah wong aku iki ora percaya karo Durna kok kowe percaya karo Durna iki jane sing percaya apa? Pendhita ngawuh gawar ngawur. Senengane mung nglincipi carang mapak, ngicuk-icuk krana ngicuk-icuk kene. Gawe geger kono, gawe geger kene kae pendhita ndok bosok, serban ketune pancen putih, ning atine letek mambu kaya ndok bosok. Kok isih tak percaya? Ih, lho nyuwun mampunten. Ayo bali. Menawi dipun parengaken ngestreni Yai Gatotkaca lahir batin lahir batos anak kungkir nyawiji yuri ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Petro nun tak kongkon mangkato ya nggih Werkudara kon rene pancak nyono Yayah Griwa mau dara kabeh wadyabala tadu tresna kae. Menungso-menungso kae sing gawe mingerke berarti anakku saben-saben kon nyingkirke. Oh nggih. Enten sing gawe kisru ndara? Sowo. Pancat nyono. Yayah Griwa Maudara Wadyabala Traju Tresna ajeng gawe geger buta pirang-pirang. Wah. Si. Ngerti dahar tak tabrak. Mati abe. Kowe ngrusak paguwaning tamu Ranindra ning Pringgondani pancat nyono Raden Gatotkaca sinuwun Prabu Setija ilang mbuh menyang endi nyawiji ning Pringgondani aku melu ora numpa buta ayo Sambalo krek janggamu waduh wah arsa madangi jagat tumungo-mungo paneng sak pucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung
Malendra, para brahmana, sedaya para satriya ingkang sampeyan jenengi madyaning kedhaton negaring Pringgondani. Erik lengenjan sak mangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati ingkang sampun tinanggenah mranata tata upacara ning kawisudan negaring Pringgondani mugi parengan dadosna ing kawuningan bilih riklenggan sak mangke projing Pringgondani handapuk Nalendra minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Pringgondani inggih menika wayah kula pun Gatotkaca kanthi agelar Prabu Anom Gatotkaca Prabu Anom Tetuka wonten negaring Pringgondani. Yan ngandika magawe obronto yan ngandika magawe obronto dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika paduka mriku wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina menapa mriku tasih supitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Jagadewa Bathara Yayi nadani ngrono ing mandurane pisan menika ngapuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina awon sae lepat restu mriku timbalana menapa wigatosipun menawi sekendhenipun sedyanipun menika kala wau sae Paduka Yayi Prabu kedah nglenggahi Bawa Leksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura kula ingkang badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Yayi kasinggihan kula trilenggahi ingkang langkung mrayogi kula nun sampun boten kirang mrayogi kisana aja kira ingsun tumambu yogi lagi sepisan iki ingsun wanuh
Kisanak Nalindro utawa Kisanak kuwi abdining Nalindro saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindro utawa Satriya. Mula kaki matur marang Noting Hastina Prabu Duryudana. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa. Menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Ora ana luring sun ingkang jejuluk Nalindra Hastina Prabu Duryudana. Ingkang kondang kawenang-wenang jagat nganti keberbegen marang umandangi Nata Hastina Prabu Duryudana. Waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Diwaji menawi paduka dangu dhateng kula. Kula menika senopati saking negari Bantarangin. Abdinipun Prabu Bandung Naga Sewu ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun senopati Naga Pratala. Senopati Naga Pratala, kawula nuwun kasinggihan mekaten. Ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan. Sinuwun sembahan kula. Wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti. Dungkap angga kalih. Mugi dadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Hastina Prabu Duryudana. Nawala kasinggihan mekaten diwaji. Yen to pancen kaya mangkono para gage. Kaya ngapa nawala saka Ratu Gustimu ingkang aran Bandung Naga Sewu? Haturno marang panjenengan ingsun kula aturi nampi diwaji murugagi. Caosno haturno marang panjenengan ingsun niki ngestahaken dawuh. Cemangkah kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kumaludo kuntur ketop lumembak penyukang kumambang ing hong pusti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katuraken dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala dupi dumugining padha ngandhap piyambak wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu nedya bedhah negara Ngastina. Dadya dukaya sipinaka Sang Nata Prabu Duryudana. Nawala dipun sebit-sebit katingal anggenya abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Jagat Dewa Batara. Tatanan Ratu Gustimu jenenge Bandung Naga Sewu teko kemewat kaya regem jimat kaya undilan panindilan besi abang isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya bondo ratu mboyong putri Kakang Prabu kados pundi Prabu Bandung Naga Sewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken. Weh lah iblis lanat ku karepe dhewe. Maros maning jajalanan sukertaning bawana iblis. Naga Pratala, wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Hastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jonggo kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipun. Sasampunipun maos nawala ing kula aturaken dhateng mesanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Naga Pratala, wonten timbalan. Lek ngripatmu ganti naga wekmu. Isining nawala cetha banget Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu. Nedya bedah negara Ngastina. Mboyong putri Ngastina bondo ratu. Tegese ngias marang Nata Ngastina Prabu Duryudana.
ngilani dadane wong Astina nek pancen wis diajam perang gedhe. Ayo kon sumadya to prajurit saka Banterangin kula tri medal Jawi sinuwun. Anu semarin cacaran serta di bawah oleh beli sekarang. Jadi, kelihatan aku lho madal pasilan. Dinten sama aku lho badi mapakakan kridani pun Bandung no gosewu. Ingin utusan no go pratolo menikah kalau mau. Mboten nari makin ngatasi pun wantun ngancam nata negari kesedino. Aduh lah kok dadi kaya ngoten lampan ingkeng lampah pun negari kesedino. Kakang Dirna, pripun ya Pate? Lah kok lek sampean bedhek impen iki mau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godhane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa ki mangan kudu nganggo godha? Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godhane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha, menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Nagasewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken awala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Darma saged mejahi Bandung Nagasewu, saged mejahi Naga Pratala. Ah, kuncaraning negaring Sedina menika badhe ketinggal. Kula ingkang badhe mejahi Bandung Nagasewu. Itu ngoro paman wonten dawuh nggir mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ngastina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Nagasewu. Eh lah kok ora kanthi ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngastina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu. Wah kula piyambake mboten mangertos lah kok dumadakan Prabu Bandung mboten wasa Nagasewu. Nen? Nagasewu. Nagasewu. Teka wonten negari Ngastina, kula ya durung tau ngerti sapa to Prabu Bandung Nagasewu niku kratone pundi? Bantarangin. Bantarangin. Ning wigatine apa ajeng bedah negari Ngastina? Kula piyambak mboten ngertos. Saenipun dipun nyatakaken Kakang Duna. Oh nggih Dipati. Kawalaryo. Wonten dawuh. Samapta ing gati sawijining diri. Ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben. Sing paling digdaya. Aja nganti Ngastina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Nagasewu. Sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula. Menika namung ratu cilik
sing bakal ngelar jajan. Imbane kaya dene cibul gayuh, wulan ngeputo ngitung lintang. Tangeh krakone cepak burunge, yen bakal bedah negara Ngastina. Mung kepengin enggal mrumput mapan ana ing Jomani. Inggih, Nger. Ing embo menawa samapta ing gati sawijing diri. Bodono. Wonten dawuh. Sampun ngaken dhateng ingkang putra pun Ngastina, pun Duryudana. Kula suwun Bapak Duryudana sagah betengi negari Ngastina. Oh, inggih, inggih mboten nangis tak dawuh. Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtayu, wonten timbalan. Yen perlu totohno nyawamu ngraya cagak tuwaing pun kakang. Ing ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budhalo kang padha simba ingsun kundur kedhatun. Aulododori. Nyuwun pamit madal pasilan diwaji. Purna gatining paranggilan. Sarodrasa kundur kedhatun jelok saking dampar kuna kinampit gambaran gading. Kadherakan sanggaring para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosin oroto. Lamun katinon saking mandrowo kaya gumebyar candrane.
matur suwun. Iya. Ayo sing jeneng nek ora tau latihan joget ya ngono kuwi. Kok iso? Kancane ra. Pangpung iki gerakan kaki dua kali. Sit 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 sit. Nek sing idul dhewe ping telu. Sit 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 sit. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo arang-arang joget. Ini joget minggon-gonan. Hai. Ya pancen. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya iki amak dhewe suwana ning Santanayan. Ya. Ingkang kaping loro utawa malam kedua no. Ya, matur sembah nuwun. Luar biasa bengi iki. Cuaca begitu cerah. Ora kaya mau bengi ya, Mak. Iya. Mau bengi embun ki ngemu banyu nganti aku ndelokke blincong ki mesti kaya banyune kaya grimis kremun kae lho, Nak. Ya, ning saiki rada anget. Lah, bareng saiki rada anget lirangkepan do dipeng-pengke. Iya, malah gembrobyos ra karo-karuan. Iya, pancen bener, Duk. Sik. Diseleti lagi.
men muramu ta mati. Ya pancen bener ya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki cerah. Ya. Kadang kala jencet ki ya sok dihubung-hubungake. Ya. Dihubung-hubungake piye? Mau ana sing ngrasani. Lah jencete ora disajeni. Ya. Sing mangan sajen ya sing tunggu jencet kuwi. Iya ya, on jenset kok disajeni iki cara ngendi yo? Ning ya penemune iki dhewe-dhewe ora apa-apa sah-sah wae. Yo. Sing jeneng merti utawa sedekah bumi iki ya ora kitang sithik ana tata carane adat budayane awake dhewe sing nggunakake sajen kuwi ya apik-apik wae, ora ya ora apa-apa waton percaya. Yo, ngono yo. Iya. Iki wis clear, wis beres. Iya. Sing saka panitia ketoke disambungke utawa dipedhot disambungke nggone dhewe no. Ya wis ora apa-apa mak. Heeh. Mula sok menene nimbali ki wong sak jejete tambah-tambah 10 yuta ora masalah. Jenjet kok 10 yuta. Nek tuku ya larang e padake. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ayo padha suka-suka parisuka seneng-seneng muga-muga bengi ingkang pungkasan awak dhewe swanung ing sontonayan kene tegese bengi taun iki lho nak ya mbok menawa sesuk isih keparang dikersakake awak dhewe ming sumadiya tederek dene ora ya ora apa-apa wong nyatane wis sambung pas duluran karo para pepunden lenggah ning sontonayan kene ya matur nuwun kagem Pak Lurah ingkang sampun keparang maringaken dalemipun minangka dados transit kula sak kanca nganti dibebaske monggo diagem awon bebas sak bebas-bebase wah seneng nak ya ngono ya nyoming banyune kok adem lah ya ngendi banyu adem oh ya lah iya wah seneng ira jamak-jamak daleme digunakake karo kanca-kanca ya turu ya wis ora kademen ngono ya mak iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan panitia ya wis ngrekso awake dhewe sak apik-apike sak becik-becike nak. Ya, matur suwun tanpa upami karo para bapak-bapak panitia. Iya. Bapak panitia ya ora salah nek upama nyediani genset sing mota mati ya ora salah wong maune ya ora apa-apa. Ya. Ning sing wigati saiki wis lancar. Ngono ya, Mak. Iya, pokoke anggere padha-padha jembar penggalihe, jembar atine iso nampa kanthi sabar, iso nampa kanthi ikhlas. Wah, nyenengke no? Ya. Aku seneng banget dene kahanan anu ana cobaan utawa gangguan teknis nanging para lenggah ora menyat saka pelenggan padha anteng sabar nunggoni. Lah iya. Kuwi sing dijaluk ya kaya ngono kuwi angel lho golek masyarakat sing kaya ngene. Ya. Nang nenggone dhewe ya aja ngono pet ngono wah wis. Wah bubar wae. Disele bosok. Batin ya sing bosok ya cangkemmu ya. Ya, ning nek kene ora nyatane ya apik ya becik. Ya, wah seneng ya, Mak. Lah iki mujudake sewijining kerukunan, iki mujudake sewijining kamanunggalan warga Sontonayan yang luar biasa desa Kapencar kene nok. Nggone muda karo werda ya padha sambung dadi siji, padha bau membau, padha ngangkat marang Sontonayan. Mergo tak kandhani ya, Ngger. Piyai sepuh ki aja mbok sepeleke, sing enom ya aja mbok sepeleke. Saiki aja nganti nggunakake tembung bayi we ngertimu apa? Ki aja. Ya, cah enom we ngertimu apa? Pengalaman om, pengalaman wong tuwa, bener. Wong tuwa duwe pengalaman, ning nek ora didukung nganggo pemikiran cara saiki, sing pengalaman ora ana gunane. Sing pemikiran cara saiki bocah-bocah saiki tanpa didukung pengalamane wong tuwa ya ora ana gunane. Mula sing tuwa karo sing enom manunggal dadi siji, pengalaman karo kepinteran kuwi iso ngangkat dusun Sontonayan Desa Kapencar luwih apik, luwih becik tinimbang warsa ing wis kepungkur. Ya. Bener kuwi, Mak. Kudu ngono, no. Ya. Aja kok ngesuwi para warga sak dusun, sak desa. Aku ngesuwi yoga ya arep pecah-pecah sirahe kono. Ngono ya, Mak. Tenan wis tak blakake jujur-jujuran wae ora bakal aku kepiye-kepiye. Ya. Piyai semene iki ora nek kon nyambung dadi siji, ya mung kala-kala sok sak rasa, kala-kala isih sok gugung sak karepe dhewe. Ya. Kon turu, mengko jam 12 tangi wayangan awan. Ya. Malah domino. Ayo wis piye?
Ayo yo mak iya. Aku barang tibane mak tibane nyambut gawe ngantuk. Ayo wis piye to? Ya ya ora apa-apa. Nggo hiburan. Hiburan kok ngentek-entekke ora. Hiburan ki sing ora ngentek-entekke. Ngentek-entekke kena ning seneng. Ha. Iya. Ngono ya mak. Lah yo main yo seneng. Kuwi dadi larangane negara. Yo. Aja siji main tuku loro tuku nomer ki aja kuwi marai kere. Yo. Aja yo mak larangane negara. Lah kowe kok sok tuku? Aku kan ming titip. Titip ki padha wae ora. Titip karo tuku ki beda. Yo, pancen bener. Heeh. Iki ana ning Nawala no. Yo diaturake yo mak. Yo. Assalamualaikum sugeng dalu ki dalang Sena Nugraha niki saking kula kawula Bapak Sudiyo RT 06 RW 05 Gang Galur Rahayu nyuwun pamundutan lagu Nyidam Sari dipun bawani matur sembah nuwun. Yo Pak Dalang niki ajeng request saking Pak P Sontonayan ID. Oh yo kae sing nang kono kae sing eneng kopi Lemah Abang aku wis diparingi sak wah sak plastik gede no. Ya kopi Lemah Abang. Mm-mm. Kopi yang luar biasa enak kuwi rasane kecut. Ya monggo aku seneng sing kecut-kecut. Ya kopi Lemah Abang sesuk digiling nang omah no. Ya request pepeling kalih Gugur Gunung sobat ngebiar Sontonayan ID. Oh ya sobat ngebiar iki grup penggemarku anyar iki ana jenenge sobat ngebiar. Oh. Yar gawe stiker, gawe topi, gawe kaos. Luar biasa yo. Ya iya, nom-noman pancen do seneng karo wayang. Yo. Saking Pak Gatot. Oh yo, iki kepala apa mau lah jenenge aku. Saka Kabupaten Wonosobo, piyaine garwane asli Sontonayan, penjelasane lenggahing Kabupaten Wonosobo kulon. Iki mau rawuh mrene anu njagongi aku ning panggung mau Pak Gatot. Oh iya to. Heeh. Semoga Bu Cangik dan kru diberlalu diberkahi sehat. Oh, salam Podang Kuning saking Pak Gatot. Wah, mau bengi wis dicaosi Podang Kuning saiki nyuwun Podang Kuning eneh. Ya. Wis ora apa-apa waton dileksanani request-request iki, Mak. Ya. Urut mboko siji ya, Nak. Ya. Iki ana pepeling. Ya, diaturake sik, Mak. Pepeling diaturake ning sindene ora mboko siji. Ya. Ora, ora siji-siji ning mboko siji. Epi ya maksude? Ora sing nembang ora ijen ning kabeh diratani. Ya. Saka Mbak Iria tekan Mbak Prastiwi sing kono mau. Oh iya, ora apa-apa. Bawani sak kalimat tekan rampung kok. Pepilinge kur. Yo. Monggo diaturake. Yo. Eno nen rukun Islam. Iya, rukun Islam. Mm-mm. Kok kelingan kok kuning. Ayo selak kepengin gandrung. Iya, monggo. Mbak Ria, yo diaturake. Rukun Islam. Wes. Ganti jajare. Ayo iki mengesake bayar kok. Sinden iki sithik-sithik wae ora usah. Oke-oke anggere wis nyuwara wis nampa amplop wis tenang. Iya. Ora marahi tom-tomen. Heeh. Gabut. Apa gabut? Gaji buta. Iya. Kang lima suarane beda-beda ya, Mak. Beda. Nek Ria iki mau nek carane montor ya Mio. Ya. Ora nyuwara ning buanter. Heeh. Rukun, warnane tipis. Ya. Nek Mbak Ika jejere kuwi. Kuwi Supra. Oh. Jejere. Coba Elisa ayo. Keti Sankas mering para mering
Galisa Yamaha 75. Oh. Kenal potnya jilin yang suaranya nah, seru nyeter, jejere aja pada ditinggal lagi iki apa mak? CB. Oh. Kok CB? Kenal potnya gede suaranya cilik. Oh CB ini suaranya gede kayak rak di blombong kenal potnya ya di ambak ke bolongannya mm-hmm. Ya jajari rukun lima bu niku nembak ayu Vespa ya Vespa waya Vespa ini bodinya yang melendu ayo ini kenal potnya cili gak disetas lah neng teng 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 rukana non reng teng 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 iya meh podo jajere iya sahat tete wes iya wes kok ayai iya iki apa iki? Tosa. Wah. Ayo piye bempere semono. Heeh. Ora motokeh. Jajare ya. Kang angka siji. Apa mak? Nmax. Oh. Suarane gandem. Ya. Kokean glass bull. Ah iya. Kang angka loro terus. Ayo kowe. Kang angka loro salat. Oh, Scorpio. Wah. Yamaha Scorpio. Ya. Ora metu suarane. Heeh. Dene bali kene, Mbak Ria, bali kene. Heeh, men kabeh nyambut gawe. Dene Kangka, kok meso isih do dibuntel tisu ya mike. Anyep, Pak. Hah? Anyep. Kuwi iki cekelen terus ora suwe-suwe anget. Benten to. Lah kok gawe domong iki kok ngeyel. Iki lho. Cempolo keprakku iki tak jabet terus wis-wis-wis anget ora krasa anyep anggere dideleke ora dicekel malah anyep wong kena udara kok. Ya, ya. Dene Kangka. Dene Kangka. Ora di swara gedhe iki. Telu. Gayane iki lho. Le nyekel wing ngene iki. Ya nek kira-kira jijik ganti tisune. Kok tisune sing diganti? Ramadan nindakke yo. Lah pripun to Pak le nyekel? Ora wis ngono kuwi, heeh. Beda kok wong di anak karo isih perawan nek nyekel mek iki. Nek isih perawan ngene iki. Ngene iki. Rada wedi-wedi piye. Nek kaya kowe anake siji lho. Nih, kene. Mingkon nyekel kok kene gorene gorene. Ayo. Ramadan nindakke poso. Apa aja? Ayo sa. Apa aja? Kat. Kepajakat terus ping limo kula napa empatatin kowe mandelura ping limo ngibadah haji ayo
Din. Rukun Islam. Rukun. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga. Buka kendang, Mas. Tak entak. Ya, bebeling. Kur. Kur, mangga. Apa iki mak mboh iki ana jadah ana
iki. Tempe kemul. Heeh. Tempe kok dikemuli? Iya. Ning kono aku ora tau do dikemuli. Iya. Sugeng dalu, Pak Dalang niki wonten sedikit oleh-oleh dodol snerek. Snerek. Dodol snerek plus petos. Walah. Petos to iki, tempe atos. Heeh. Ngono aku kae-kae. Apa ayo? Ngono ngene dhewe ni peret. Apa tempe garit damel sedaya mawon nggih dari Ibu Diarti Budi Bendes. Kali request podang kuning Mbak Elisa yang bawain. Thank you sobat ngebiar sontonayan ID karo kalung emas. Wah iki. Kalung emas sing ngono gulumu. Heeh. Saiki wis male dadi biru. Kuwi jane lagune wong goblok. Kok lagune wong goblok? Aming dapusi kok percaya. Dina itu kok kalung kaya emas ming sepuan kok. Dan bareng dadi biru lagi dadi lagunya. Ke anu ngilangi yo adem. Katon awake ora obah nek cangkeme obah ora adem. Ya. Lumayan. Wah, statin seneng buat. Di gawean. Ya. Gawean apa? Mamah. Ha iya. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Diwalik dhisik pelok barang. Diwalik pelok barang? Ya. Mumpung isih kur-kur engko tunggale lagu-lagu sing tunggal diaturake bar sing kur-kur. Ya. Kalung emas. Neno neno neno. Neno neno neno. Neno neno. Pas to? Pas. Ayo sok digarap. Ya. Sok wae taun ngarep len nyanyike. Ha iya. Lah saiki urung iso kok. Engko tak garape tenang wae. Heeh. Dadi ora perlu kok. Aku pinter e janjane nek gelem larep. Iya. Ayo kanca ngayahi kalung emas. Ngawur. Gugur gunung monggo dados ya. Mujudake sewijining kekompakan kamanunggalan lan kerukunan. Ya. Apa-apa ki nek di
usung bareng sing abot dadi enteng sing angel dadi gampang no yo mula butuhke kerukunan siji lan sijine ngono yo mak iya ayo kanca ngayahi karya ning praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lopat maju papat-papati ulang-ulang eke mesti enggal kanggone olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris kowe mlebu kene taun wingi ro taun saiki bedane akeh bedane akeh tekan dalan aspal gedhe kono metune saka kampung utawa saka dusun wis dijembarke wis diapikke ya syukur bae sesuk ling ngecor ora ming sithik-sithik ngono kae ning kabeh iso dicor iso dadi dusun sing apik santonayan kene no ya HP ya iya kelurahan Kapencar kecamatan Kretek Wonosobo ya muga-muga desoan mrene upama sesuk isih dikersake wis ana undak-undakane ya nak ya kaya to lapangan iki wis diblok cor blok sing arep ragat sapa lapangan gedene semene kok lah ya mbok menawa kok ya ya pancen ya bener ya diaturake saiki request saka panjenengane Bapak Gatot ya Bapak Gatot sing lenggah minangka ngastana ing pemerintahan Wonosobo kono. Oh iya ya mak iya. Panjenengan garwa piyai kene, sapa ngerti iso nek menawi Pak Gatot kuwi pinaringan anugrah ya dadi piyai ya. Warga Santonayan mendukung lah ya. Sapa ngerti no? Ya. Kabeh iki ora iso di arani kanggo menungso ning manut karo kodrating sing maha nasa. Kebareng ngersake apa? Iki dhisik ya kuwi nyidam sari nyuwun dibawani ya coba saiki Mbak Ria ya sing mau bengi durung jumeneng ya saiki men diperisani para lenggah para sutresna budaya ya Mbak Ria pamungkas monggo Mbak jumeneng Mbak ya nananu ya bawani se pepujaning ati nyidam sari mijil saka Klaten dalme Klaten ya mangga Mbak nggih wilujeng dalu Wak Seno wilujeng dalu Mbak Ria lho piyai putri iki nek ngene iki ketok aluse monggo Mbak Ria nggih wilujeng dalu Pak Seno Wis suara ning tek. Napa? Lah pripun? Mboten pripun. Napa njaluk sing galak? Wo wis galak wis komplit niki sinden kula niku wis kaya memedi kabeh. Iya, galak kabeh saya nek le mbayar kurang. Wah. Kurang 5000 le ngoncet tenanan. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mangga. Pun kula niku golek sing anu kok, sing galak-galak wis disediani warna-warna niku. Are model sing kepripun? Iya. Macem-macem sidene awake dhewe ya, Mak. Wis pokoke galak kabeh. Apa bakmi wae tanpa bayar wis pokoke gendele kacang-kacang. Iya, ngerti-ngerti aku ditagih 800.000. Ora masalah. Ora masalah. Aming sum 800 ki apa? Sesuk-sesuk do mangan neh nek isih buka. Iya. Ha genah wis tutup. Iya. Yo. Milih cangkemku malah ya ora apa-apa wis arep ngelok ya duh dewa
pepujaning ati. Pepujaning mboten mboten niku kok. Karep tak apusi saka ngarep meneh. Besok. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus. Ya, suara gede loh nih mbak. Umpamakno nahkoda tanpa celana. Napa niku? Mboten. Kula nek ora karo sinden kula dhewe niku sok ragu-ragu. Iya. Mboten sah ragu-ragu. Ah? Biasa mawon. Ah, ora iso. Mah kula kok. Eh bar kapusan nek kula niku. Pun kapusan opo niku? Mboten napa-napa. Sapa sing limuni? Ah, napa-napa. Ayu mesti. Ana. Tanpa perahu sasat darat dan pepetri nyedam sari. Mangga, Mbak. Oh,
Matur sembah nuwun, Mbak Ria pamungkas saka Klaten no. Iya. Wis kemarin ngaturake pamundutan saka panjenengane Bapak ingkang nyuwun ya kuwi Pak Sudiyo. Oh, Pak Sudiyo. Pak Sudiyo iki ya kadang kala ya sok ora sudi barang. Iya. Pak Sudiyo. Wis kemarin nyuwun nyidam cari wis diaturake. Haah. Ki request saka panjenengane Mas-mas Sontonayan ID. Oh iya. Apa iki teko meneh? Ya nganggo wadah jarum. Heeh. Sugeng dalu nderek nyuwun sekar tembang kangen. Ya salam kagem Mas Ipul ingkang nembe streaming saking Eko Temanggung. Wayangane gayeng tur mesti saru. Iki mesti kulino banget nonton aku. Iya. Ya ora to no. Iya. Ya saru iki jane iso dipirang pirang-pirang perkara. Pirang-pirang perkara piye? Waton aja mloho, aja cetha. Mloho cetha tekesi nyebutake sesuatu yang jorok dengan kalimat yang betul-betul itu namanya. Engko ndak cah cilik do tiru-tiru. Iya. Ning nek sing dong kuwi piyai sepuh, piyai sing wis nalar, kuwi ora saru wong ya do nglakoni. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi kanthi sanepan wong ya kabeh iki hiburan kok no. Iya. Tumrap aku nek kaya aku ngene iki ora kok lekoh, ora kok saru ning sing dong kuwi piyai 20 taun ke atas sing wis do omah-omah. Oh iya. Heeh. Monggo saiki dipun aturaken. Iya. Arepa dikaya ngapa iki ya mengapresiasi pertunjukane awake dhewe penyanyi Mas sapa sing kepareng nyuwun iki. Salam kagem Mas Ipul. Iya. Saking Eko, Mas Eko Temanggung, adu-adu saka Temanggung ya rawuh mrene. Ono ya, Mak. Iya. Sesuk nek kepareng isih kepengin mrisani ning tlatah kene ya ning Petarangan no. Oh iya. Tanggal 11 tanggal 12. Bulan iki sowan ning Petarangan, Petarangan Parakan. Oh iya. Sesuk men padha sing kersa lan seneng men padha rawuh mrana. Tembang kangen, ayo Mbak Ikan dhisik. Ya. Diaturake, mengko sing Elisa men ditanjakke wektune. Ya. Mau bengi ya pas jam Yahmin iki sotone metu. Ya. Saiki ya pas Yahmin iki sotone metu. Apa pancen wis di-planning ya, Nok? Ya. Ngguling godhok ya ini pas mateng semene dicurke terus diterke. Ya. Njenengan ngopo-opo iki wis dirapatke bareng-bareng. Ya. Wis ora adem kok aku kaos kaki iki sing tok. Kaos kaki iki apa? Adem kok, Pak. Ora wae nek karo mambengi jauh lebih dingin tadi malam. Delok kan saiki pira? Anu apa jenenge iki? Anu berapa derajat? Berapa derajat? Paling 22. Hah? 20 iki wis ora adem nek terang dhewe wis nganggo AC 20. Apa 20 derajat iki nggo turu penak banget. Kulo adem e. Panjenengan ning isor brencong dadi. Lah kuwi nang kene opo piye? Ben anget. Entuk po. Entuk wae aku ki bebas kok wonge. Kok nang ngarepku kene. Lah wong apa nggon dhuwur sinden kok ngekeki brencong. Iya ora apa-apa. Aku rumangsano aku malah ono sing ngelokke kok dalange kae ora adem wong kaya kutuk. Kok kaya kutuk. Eh lho anak pitik dinake neon kae lho, Nok. Iya, ya wis ora apa-apa. Ora adem aku nang kene santai. Iya. Iki sing dok ademen, Nok. Heh? Tesih dok ademen. Sapa? Wiyagane kabeh dok ademen. Aung dong gaya ngono. Dok gole alem. Oh, alem to. Wis ora ana apa-apa ya wis ora adem ya gulune diblebet sarung. Iya. Men ketok kaya ketoke kaya setengah masuk angin kae. Engko men dinehi dhuwit nggo suntik. Aku apa kok. Awang wis ora adem tenan kok. Iya, nek mau bengi pancen aku percaya, mau bengi adem-ademe adem iki pas goro-goro kae. Wong tangan kowe tak ngerekne iki wis krasa keju-keju dadi wis betul-betul dingin. Nek saiki iki wis ora. Ora sanggo kaos kaki ngono barang. Lah napa to? Nek copot kene. Ganggu napa? Ganggu pemandangan ora. Wong wedone kaos kaki ora apik. Iya, tembang kangen Mbak Ika, tembang kangen ya. Diaturke. Kenapa to, Pipon? Rasah. Rasa sampai ngono kuwi. Jare ganggu.
Kaos kaki ambune teng tengane di. Ngapur. Kaos kok kene iki mau tak ngenani iki mambu apa to iki? Nek walang sangit kok ora ono bareng tak mat. Oh, kaos kaki iki. Iya. Seminggu dinggo. Wah, edan kowe iki. Napa? Kaos kaki seminggu ora ganti. Betah men lho. Eh betah. Ayo. Aku nggo kok ora ganti kukur-kukur terus kok gatelan kok. Napa? Katok. Katok jero iki lho, katok dawa iki lho. Aku masamu ora rangkep kok lho iki. Kene ya rangkepan jarine. Asa karepku arep ora rangkepan tenan. Piye? Iya. Biasane ora tau rangkepan to. Wong kewane cilik-cilik wae akeh banget kok. Iya. Mun nek nyokoti ngendi-endi? Heeh. Monggo. Tembangangan dibawani. Iya. Monggo Mbak Ika. Ora. Sari kaki ana ana dewa ono sapa kene iki ana apa jenenge iki makanan kase karika ya karika aku digawake Pak Gatot ki mau karika pirang dus kae mau wis tak lebokke mobil ya karika nek nggonamu rak Wonosari ngono kidul ki saiki sik ngetren walang heeh ha iki kene gang sini gede-gede mbok tok goreng yo ora enak to Pak ngawur weh sing ngomong sapa enak napa weh enak ngungkuli walang gangsir iki malah lemu-lemu. Gangsir iki sik kados jangkrik niki wae to. Iki mau lho, sing mleper. Gedhi-gedhi mau lho. Ya, ya sak walang-walang cara Gunung Kidul kono. Oh lah, niko si Wahyu nyambi golek. Lah ya kae wis entuk rong botol kae jarimu ni arep digoreng kok ya. Arep tok kapake yo ajeng kula goreng niki enak banget gurih ngungkuli walang. Ya. Iki ya putul iki yo. Hah? Putul. Kudul ya apa? Niku lho. Sik ireng-ireng. Oh, kaya ngono kuwi nek nang nggonamu ya dipangan. Lah nggih. Kudul. Enak. Iya, yo gragas kuwi kok. Ya ora gragas wong ya kabeh dodoyan kok Gunung Kidul ya apa-apa dipangan kewan-kewan ki. Lah iya, mulane kewan ki nek dilahirke nang Gunung Kidul ki wis atine wis trap-trapan. Dadi takon karo sing arek lahirke, niki mengko kula lahir teng pundi Gunung Kidul? Mati aku. Mesti dipangan neng kono. Iya. Nyatane ya nular. Ha iya. Ngendi-ngendi ya do kersa. Walang ya pancen ya enak tenan kono. Iya. Nek digoreng pedes kae jan. Wah, saya ora dilangi sutange. Heeh. Nyokrot. Ya. Nyangkeng bokor kencah. Ya. Ya iki nyang kaya ngene iki to. Apa to? Putul. Pundi? Ha kuwi mau tiba. Nek nang nggonmu wis tok tubruk kuwi. Tok goreng wae gayane nang kene. Ah. Aleman. Kok aleman lho jenengane ngoncali kewan urip kok. Nek mati ngono ya. Piye andaluke duncali apa? Duit apa ngono. Padha wae aku gelem duncali duit. Nyangkeng bokor kencah nane nek joget ra tau bener. Ayo sambele akeh banget kok. Kae galo sindene sing nomor loro saka kidul kae lho. Lagi sambel lagi dhelek wis dijukuk wis dingu. Iya. Nek ra konangan aku wis ciduk. Telena. Mangan pisan. Ya. Isi ne.
Donga. Donga ta. Tu. Diampet sedilo-sedilo. Wangune wong Jawa ki ya nek disuguh. Klek ngono ki nek durung sing nyuguh muni monggo dipun dahar, ora wani wong Jawa ki nyekel maem. Aku iki jagongan nek disuguh wedang nek urung monggo Pak dipun unjuk ora tak ombe. Urung dimanggake wis diseni sambel. Wis gak dipangan. Ayo. Sakake lho, ngeleh lho. Ya ben. Tegelan kok jenengan iki. Ya ora apa-apa kok. Iki men nuturi tata kramane kok. Tata krama iki nek dimonggo. Oh nggih matur nuwun. Kuwi wis sosok wong Jawa iki sok nolak. Apike wong Jawa ngono iki lho. Monggo dipun dahar. Sampun matur nuwun. Sampun wala wau sampun wonten mriku sampun dahar. Sampun nedha sampun tuwuk. Monggo to sampun matur nuwun ra ketangku njupuk ning tata kramane ngono kuwi. Ora kok urung-urung wis disoki sambel. Ora diublek-ublek ndak majur. Tomeng kari mangane kok dolak-alik, dolak-alik. Ayo iki. Sandang kelawan pangan ya iku ya iku dimake engko dikira iwak bolaos. Ayo rasa isin mempeng le nyiduk. Ya iku bagian nipun nipun on. Ternyata bareng tak banding ki wayangan cara mbiyen lho saiki ki beda ya Mak. Beda. Tata kramane piye gara sinden we beda. Iya. Wong bapakku ya dalang. Piyai sontonyan ngene mesti ngerti. Almarhum Ki Suparman kae bapakku. Oh. Wis tau ana sing mrimbali mrene mbok menawa. Nek mbiyen sinden sing digawa bapakku kuwi anggere muni tekan gone ro sing di omah, monggo budhar ngono kuwi mesti injih matur sembah nuwun. Mangke gampil. Nah. Ngono kuwi nek sinden mbiyen nek saiki rung dimanggake segane nek iki segane. Malah takon sik. Ya ora apa-apa. Ha. Ndak malah sakit ya. Kok bar kuwi mimik obat terus bobok ya. Pijik sik. Ayo iki. Wong melek sa. Barna Rimo Rimo Moko sing biasane drembo iki ayu karo tatin kowe diampet kok meneng wae. Wong saka kene suarane wis ya mesten lah. Yo mangga tembang kangen yo. Hey you. Yeah.
kaya suasanane tambah meriah yang ngering ini kino. Iya, lin joget Mbak Ika ya. Wambian bekas penyanyi dangdut toh. Oh, iya toh. Mulai nek goyang dan sip. Mana, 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 mana. Ono iso biyen dak jaman nyanyi dangdut iki nyanyi nang kene iki bokonge iso tekan kretek ngono kok. Ya ora kok ya. Wah jan. Iso melar. Heeh. Ayo si Podang Kuning. Ya saiki julukane si Podang Kuning. Elisa Orkarus Alaso. Ya iki pamundutan saka Pak Gatot karo penjenengane kanca-kanca saka Setan Sontonayan ID. Mbok ya. Yo, imau wis aku wis teratapan nih Pak. Saya izin turun, perut saya sakit. Kena ngapa? Kepozo. Kepozo nih. Ah, saya dilit-dilit iki dicopot ya. Ulah kowe karepmu kowe. Ulah kowe. Ayo, mau duntalke tatin. Oh, ora apa-apa. Kepozo kan kepesing. Sedelit wae mau pangane saiki lege balet mending mau, Pak. Ari Elisa. Dene pripun? Kepoyo kena disebut, ning nek sing siji kuwi aja disebut. Pareng. Ora pareng. Iya. Ning arep piyayake aja nyebut kepesing. Nggih. Kuwi saru. Saru. Tapi niku asli. Asline ya pancen kebelet ngono. Ning nek nang wong Jawa le nembung